Yo. Sriuning mustika tupak lapo tresna lan sedaya pati marang Raden Wirakaya kawus prasaja Prabu Sriune datang raita Kang rineta datang ripatu Wirat maya putra dira Pak Teguh sebule. Wah, Apik kepiye? Heh?
Aku ngono kuwi walah. Nyangga mi Pak Go. Modele lek joget keluwak anyang-anyangen. Upi bar seger-seger nyengkol nyanyi. Oh lho. Oh alah. Piye? Kene. Wah, Aku yo lho. Mas Semar. Oh iya iso nganu mangan agar-agar sih. Heeh. Nasi kita daleke kene aja dipangan lho. Heeh. Kok teko ora Papanan aku diteni. Aku kira uman wedak aku njaluk okta kaya ngene. Ndi Kowe gek tipes apa Mar? roti taware mau njaluk ndi tak ge wedak. Ngono. Gek tipes apa kowe? Napa teh? Kok mangane alus-alusan? Iki mau turane jare berkah ngono. Oh, berkah. Aja dipangan lho. Ayo Mario luk salam nang kene warga ngendi kene iki mau. Ayo. Terto. Terto. Terto Nadi. Ngendi? Terto. Terto ngendi? Terto Salah. Terto salah. Terto Tegal. Aduh, ngene nyong kono. Nyong. Tegal to. Heeh, nyong. Iki apa iki, Mas? Ah wong alim ae duwe terapis iki gratis selnet e. Amplop amplop udu. Walah. Go. Yud. Kancane iki kepiye kuwi, Mas? Apane? Ha kok teko amplop udu. Ah iki jen mau amplopan dhisik kok. Oh wis amplop dhisik. Ya ayo. Heeh. Iki acara apa awak dhewe diundang rene kono Iya, apa iki? assalamualaikum warahmatullahi Iki wabarakatuh. jane pegawai PU iki kok. Apa? Mas, sesuk lak minggu to, Mas, prei to. Heeh. Kok nyapu. Ha apa? Wadimu yang Selasa sesuk iki. Rebo. Oh Rebo. apa? Kok Nah, iso ya ngerti? lebar-lebar aja kemis ya, Go. Kemis semua satu minggu pegatan. Piye? Sapa kuwi? Sapa? Sapa? Kok teko-teko pegatan? Ngawur. Nah, Mas, kono jan wis pegat. nek butuh MC wong padu ono. Sapa? Iki MC Seripah barang iso. Wah, aku arep njaluk urunan iki gara MC-ne kuwi kok. Apa urunan apa? MC kayak sedah iki. Nek piye? Kurang modal. Jane kok Awing nyanyi kok. amadange tanduk delek kok nesu. Heeh. Ya, Gang yo. Ya Mar awak didongake Ya. iki acarane ulang tahun dadase YouTube mana di YouTube. YouTuber. Aku teko pindah ra omong. Ha iki YouTuber nang burine sampean ngono kok. Ha. Halo, wah gambare rono. Ayo sampean ki nang ngarepe HP gue. Ngene. Nah, ngono kuwi. Delok. Aja ketoke Mas Upik nemen kau. Oh, ngisor. Ya. Aja aku wis ra payu, wis tuwek. Iki ya gone teng daleme sapa bapak sapa kene iki mau ra dong aku. Bapak Teguh. Oh, Bapak Kumis. Omahe Keramat. Ngendi keramat? Magelang po RSJ po. Kowe ngenek kuwi lho Pak Kumis kuwi lho kuwi. Piye? Kuwi. Kae. Apa? Oh. Iki lulusan kono maksudnya. Besanan karo Bapak Haji sapa kene mau? Mukidin. Sumaidi. Sirojudin. Sumaidi. Iki dalam rangka ulang tahunnya putune Oh, Mbak. Mas Sangidi. Mas ke. Mbak. Mas Okta kok Mbak. Oh, Jenenge kepanjangan iki Okta. Mbak kok kowe Oh, pekok Mbak. banget kok. Ngawur wis domongi meni Mbak kok mah muni Mas. Oh, ayo yo. Mbak Oktober. Oh, Mbak Oktober. Oktober. Oh, Oh. Okta sinten, Pak? Aku piye to kuwi aja meni Mbak Oktavianto. Oktavianto. Astagfirullahaladzim. Piye iki Basmar? Kok Basmar? Ning aja turun kaya mbahne. Bolong. Kepiye? Wah, aja nek turun mbahne yakin. Ah kepiye teh? Ya. Kono oleh-oleh nek ra premen aku mau takono ngaleng-ngaleng. Tak dang pret. Oh, iki biyen Pak Kumis seneng banget. Ayo leng duduk kimpul, ayo leng duduk Nang kimpul. pasar iki. Tak Go. Nek kuwi lagune pasti ge sampeyan. Ah, iki biyen ya padha ade. Oh apa biyen. ngono kuwi, Pak? Ya berarti sampean generasine kuwi. Ah, biyen ini. Sup, wis pensiun. Bar pensiun numpaki gedek dalem. Iya. Kancane biyen Heeh. iki. Nyeleh. Nek Dek Okta iki to nek ulang tahun, Heeh. iki disebul liline umum. Ape? Ning nek niki mboten, Pak. Iki biyen gak disebul liline muni, "Sik Mas, aja disebul liline rung entuk duit" ngono. Oh. Dasmu kuwi Langsung Mak, padahal grok ngono kae. Apa kuwi jenenge? padahal babi ngepet po, Cong. Apa jenenge? Sapa? Jenenge apa kuwi? Babi ngevot. Oh, babi. Oh, ngefat. babi ngefon. Tak kira nek babi ontoseno. Heeh, iki bengi saya siapke sik wae. Ngompleh kae sing ngarep dhewe. Siap. Heeh. Ngomplake karo rezeki kae. Iya. Luruskan. Wah, dilempengke kuwi. Luruskan.
Wingi ya wis melu Linmas to. Kita pemuda Indonesia. Nah, Gitu. tengok ta. Oh dijujuk. Cara Piye? teman. Yo yo ora apa-apa. Jok rampung. Ora apa-apa Wong kok dijujuk main kok. jujur Go. wae, jajal lagi jujuk wae. Pokoknya manut teguh. Ayo kita main jajal iso apa ora? Kita pemuda Indonesia. Oh iya, Jo. Wah. Apa kenal apa kowe iki? Alah. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Jangan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Jangan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Modar. Aku ki iki Go. ki sama Eh, keblengkang Go. iki lho. Apa? Ini ada tegas ya. Aduh tegas. Heeh. Nek aku mesake iki sampean ngletak iki. Lah iya, kepiye, Bro. Teh? Kowe ngati-ati gue ngletak iki mau kowe iki. Ora kok iso nyuker-nyuker kok ngene iki wis dicor karo wong Tirta kok malah dicukar-cukar kok ngene iki. Sikile apik. Apa kaya apa kuwi? Jeber. Sikir traktor ngerem. Arep-arepan gerak. Iya, arep-arepan. Lagunya apa, Pak Go? Wajib ngae. Wes iki pokoke teko manut Pak Teguh ngono wae to. Ana apa kaya? Modar kaya. Oh iya. Ayo. Melu kene, melu joget nyontoni. Yo. Wajib kae lanang wadon luru ilmu. Wajib kae lanang wadon luru ilmu. Loro ilmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Wajib kae nalan awado loro ilmu. Loro ilmu. Wajib kae nalan awado loro ilmu. Ojo Rapiku asale agawe wanang. Rapiku asale agawe wanang. Kita mau sunat, kita mau sunat, tulungi rasa kaya. Kita mau sunat, tulungi rasa kaya, tulungi rasa kaya. Rapiku asale Waya samplak sisan kowe. Pindho wae megeh-megeh karang kaya Kok galak ya, Bal? faktor U. Oh, Oh, mau gara-gara Faktor wong suwi U. kerinting. U ki apa? Aja beli kok Oh, iya, galak. usaha. Usaha. bener. Usaha. Utu untu to. Utu. Nek kuwi Mas Gino. Kae. Mas Gino ndi? Gino Honda. Ngaku kok piye? Melu ta, Go? Melu Mas Melu, Gino. walah. Ah Mas Gino iki nek dadi melu wong Mas Gino go Gino ngol. Ayo nek radine iki yo. Aku Sing arep iso lewat. ngomong ngono ta, Go? Robi iku menggeh-menggeh wah karang Ya. youtube Wes ae gogok nek gae. Oh, ngerti. Ngarep maju gerak. Kae iki mbok dijogetke sithik kae lho kae. Sare nandi apa?
Alah, Apa? ayo liyane. Ya, Sariadi, gundul Sariadi. Apa, Mas? Sari nandi wae. Ya apa lagune apa? Ayo njaluke apa? Lingsir bengi. Oh, lingsir wengi. Ngising bengi. Lagune piye ini sing iki? Wah, Ngene kae. Kok piye? Aku terlalu Aku nang ngono mau dina amati aku kuwi. Ora masalah wedi. Ya. Lah kuntilanake dodem meplek ning awakmu. Lingsir wangi. Ora apa lho Pak Go. Ora iso ya kowe potong bayarane. Alah, lah kok jok ngono. Ayo. mau disawer ki muni. Kula dereng. Sapa? Wis nang ngono kuwi. Akare sini mesti. Wah, sini golek bayo, Mas yo. Yo. Lingsir wangi sepi durung bisa nedro. Oh, iki lagune Pak Go. Go. Iki Kok jual Kok jali goleki? wae iki. Apa? kuwi rong mari kok jeh urung ditokke. Endi? Jame isih dawa kok jual Mbak-mbak jali loro. wae. Oh, rong mari kok. Halo. Wis ngombe obat durung? Sapa Pak Go? Mbok Iem. Boyem. Napa? Karo Mbok Darmi masuk angin. Karena Masuk kira mbok angin. ronah e. Prongah ki apa? Prongah. Akae sing genah kae. Wong kene madhep ngalor ngono jare omahe. Iya, gempya yo arep-arep dak. Arep-arepan lagune apa? Jiro lupa wah apik iki. Apik. Iki bejo. Alah. Iki bejo alhamdulillah di okta wis bubuk iki. Go. Mafailatun. Nek weruh awakmu apa ora girap-girap apa? Yo. Mafailatun. Yo, mafailatun ya kena. Yo, Mas yo. Madang meneh, engko meneh mbokan. Mafailatona mafailatona mafai. Mafailatona mafailatona
Irfani ronce ronce kembang Wagine mobiar mobiar kumilang Ojo siro mengameno Turut dawe pangeran Wadi roce roce kembang Wagine mobiar mobiar kumilang Ojo siro mengameno Turut dawe pangeran Monggo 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 lagai kasat bejo Urep piro neng alam donya Kowe ku ora kena semoyo Wadi roce roce kembang Wagine mobiar mobiar kumilang Ojo siro Iki pisan meneh ngono tratake iso mubeng kok. Heeh. Kok rumah saku kok Ora-ora. Wah, diantar men. iki cambian kok ketok meneh iki. Wis mari Sapa kowe iki? stroke. Kuwi po sing disunatke kuwi po. Oh, bareng mari, bareng. Sapa sing disunatke? Kae. Aku kuwi. Jare diukir model Jepara ngono. Dadi ana lekuk-lekuke. Ana untir-untire. Heeh. Yo, Ayo Nanti. bleget ki. to kan maju. Ngono kae. Wong urung wayahe kok Wah, wengi. kok kemrungsuk ki ngopo to Alah, aku? kok dasare ra metu. Alah, ayo tetep metu kok. Yo. Padang rembulan. Ayo, Sik apa sik aja? sik aku ngerti lagune iki. Kepiye? Madang kembulan. Ketok. Neng pelataran Soyong gugah ati kang kasmaran Wanci wasangi sang saya sepi saya gegong sungai hati Asik. Tarik masuki. lewat angin sore ditekangan hati mong pangapurane durung bisa neponi asun srirane telah sabar ngenteni percaya sayang aku ra bakal lali jangan
Yo Pak Go. Oh kowe dadi. Yo ora apa-apa. Oleh. Halah. Yo gaweke luangan kono kae sik gawe banyu ngono ta. Oke dikedokke yo. Piye to? Abang jare nyeleng piye to? Para pamirsa sampun sami kala kula sakanca badhe atur pambagyo sugeng dalu sugeng mesani kasani ana wonten ing dalu niki rame pitane antane peperangan rana segala rana sengenang kabeh prajurit ponten sami bubar ponten jalan kata cara kentang Pemirsa, bersama bubar, penguasa kota lagi atur pambagyo, sugeng dalu, sugeng mesani, mesani yang mana wonten ing dalu niki. Kami critane anggone peperangan, ana sing kalah ora ana sing menang. Prajurit panjang, kondo selalu jam, ajine pepo, sodo masyarakat, kanaka amato ateroto air balasan para prajurit sabar selipupan pada pembegalan kata sarang tembak sopra tempel ugong kandaria laka tipong imbal kona loro tersendra selempret pelok jarang ke panyongkrang marake ngikel macan mangap megap bocah kanong kalia imbal sedaya kagungan dayat pranyata dadi kumbira Sora kumlakar kumuro Sora kumlakar kumuro Suarane wadya ngite duranga asale saka kanca-kanca simo benggala sora kumlakar kumuro sora kumlakar kumuro suarane wadya nite duranga asale saka kanca-kanca simo menggara Cuma kakak